Bab sholati utawi iki ku bab mertelake sholat. Iya utawi syar'an ing dalem syara' iku aqwalun pira-pira ucapan wa af'alun lan pira-pira penggawean maksusatun kang den khususaken muftatahatun kang den kawiti bitakbiri kawan takbir muhtatamatun kang den pungkasi bitaslimi kelawan ulo salam. Sholat cara syara yaiku ucapan penggawean sing ditentokno dimulai dengan takbir dipungkasi kelawan salam. Menek cara sholat syar'an as-sholat lurutan ini maknane ad-doa. Maknane kaya nyolati mayit. Sholat itu sing ana perbedaan karo sholat biasa kan sholat mayit. Sholat mayit, sholatul jenazah itu kan orang-orang ruku iya tapi takbir, tapi diakhiri kelawan salam, tapi bukan noru. Maka syarat-syaratnya ya harus suci dan seterusnya seperti sholat biasa. Apalagi itu masuk fardu kifayah. Setengah ulama ono sing berpendapat sholat jenazah itu kan sing dituju ndongakno mayit, maka tidak diharuskan wudu dulu, khadas ya ora usah wudu sik lah ora nampo santri kayak nampo ora usah wudu ngalah den mayit. Mungkin ono kaul sing enekno. Insyaallah pendapat Imam Sopo Kasar Qasidah sinten tarsih. Mungkin ono. Lah kok santri dengan kandakno gak gladrah. Kok menawa jenengan kepepet, ngoten lho ya. Wong sing wong kadang kan kepepet bareng. Anu mau mayit waduh apa ya tuh mayit orang lebu orang bayi bingung ya boleh tahu sebenarnya berarti ya wasumiat lan den arani apa akwal af'al bidzalika kelawan kono as-shalah tolaf dis-shalah listimaliha krono mengkune akwal af'al ala sholati ing sholat lugotan ing waya te as-sholah lugoh iku adunga makna dunga ini kone ya ayyuhalladzina amanu sallu Rasul selamat iso. Nah, selamat itu kan tunga. Gimana? Tunga. Sholat qadarani akwal mau darani as-sholah karena sholat syar'an mengandung sholat lugutan. Di antaranya tunga. Apa sih tunga? Rabbi fili warhani wajib burni warfani warzukni watini wa'afini. Karena wong sholat itu mestinya aku selalu bingung ke Gusti Allah. Orang kekurangan rezeki ngegelem salat tenan. Salatnya sing khusyuk sing tenan. Gusti Allah nahnu narzuquhu. Mesti akhirnya sholat kadiwa mimma razaqnahu fikun. Santri
semula ya suka nek sergap salat tapi aku tuh terus ya ya ngel sugi oh lalu nek badal Kanjeng Nabi pernah ditanyai karo sahabat ayitu aqrabu ila asma ila Allah ya Rasulullah donga sing paling jawful lail wa dubura kulli sausé salat lan ing dalem tengah dalu lan kita salat aja lamci donga untuk mustajab sangat dekat didengar oleh Allah Subhanahu talibul ilmi nek donga ya sing pokok iku muga-muga kefutuh ati ngono padang ati kuwi kula biyen ate nyuwun jejak karo Ki Espo cilik Mbah Makmur Lasem BC Mbah Makmur santri Mbah Masem jadi aku serius biasa iki jejak Mbah kesane padang ati ini wis salat maca Allah waftah qulubana tuhal arifin wa nawwir qulubana kama nawwar dalam ya wal mursalin. Oke, Allah waftah qulubana wa nawwir qulubana kama nawwarta qulubal anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal muzabin. Ditanya tapi istiqomah yang bahasa diwasa Allah waftah qulubana futuhal arifin Sayyidina Muhammad SAW. Paling beten sing pertama kali nyuwun atine padang kefutuhan. Atine wis padang niku gampang kabeh. Ora ono kitab angel, ilmu angel gampang. Waya tunga wal mafrudatul ainiyah utawi rasulullah ini yang tukang bangsa iku khamsun ono limo fi kulli yaumin ing dalam satu lan telu maklum Fatih khamsun kang kaweruhi apa khamsun minati misalnya agama bidururati kelawan jegleh pedang ilmu ana ilmu daruri daruri jegleh ke wong roh kan jangan kalau jenenge daruri ya anggur wong roh tambah satu ilmu apa ilmu daruri yang umroh itu toh angen-angen ikut sini ilmu tegese sholat 5 waktu ini maklum minat din bidur bukan wong ingkang hukumnya kufur wong jegleh agar wong ya roh nek iku diperdono. Lah kok boten sangat. Mau KTP tok Islam. Ana ya. Lho, tariku salat bagi loro. Ora ya. Orang yang tidak sholat bagi loro ana kalane kaslan krana males. Nomor loro ne juhudan jahidan angas. Nek sing jahid iku kufur, lan nek sing kaslan iku mau dosa gede ora sampai ku sampai termasuk sing pundi kaslan sekarang kaslan ya wes ini karena ya ora kufur ya mati salati ngono lho aja balas ora tau salat kok
mati jadi salati jadi mayite aku sejaluk apa sapa di dhewe kok. Nah ini jelas dia ini nggak ngasih ya kufur, bariku sholat kufur. Kalau kufur murtad, yang murtad orang kena diso. Dan nanti dia kalau ngertos gigi juga, tapi sesuai ke pembuatan ngertos juga. Ya saya kusnudon naik juga terlambat menolak diri terus tobat, terus motor sadar meneh, sembalan pada waktu akhir kaya dini mungkin wae terus orang juga generasi ini tak salah tanda wae orang juga benar lah, benar. Fayak furu mongko kufur sapa dua orang ngangasi al-mafruḍah Tajtami lan ora dadi kumpul apa hadhi khamsu iki salat limo hadir khamsu muannas lan khamsatu ala mudab cara biasa ikul fi atima akhadu mudzakkara walam tastami hadil khamsu apa iki hadil bisa setelah yang misal jika musyahilah al khamsu nengero itu nengeropi podo karena ini menjadi mahalnya mufa makanya masalah khamsu wajul khamsi kudu filah orang iso karena musyarilah itu Eropa ima jadi badal ya apa di maksud atau apa bayar Ligweri Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wafuridan apa Lailatul Isra dalam dalune Isra badan kenabian biasa kelawan 10 wasalah sebulan telung bulan Lailatul Sab'in itu bina 80 min Rajab saking Rajab semalam Isra walam tajib dan sholat limon itu biar orang kumpul siji yang biar sama dua orang ngasar barang jadi fasubuhu sholatu adam abad wadhuru sholatu Daud wal asru sholatu Sulaiman wal maghribu sholatu Yakub wal isya sholatu Yunus tapi namun seterus ini wah dinah betul Musa itu nantinya gitu sampai betul kepaling Gusti Allah paringin nopo tahu tadi ya 50 kali terus nunggu serang kuat orang
Gimana keringanan? Balik sampai ke wangsul malih mawon. Amat kula wong tawe sito arek kuat kok. Lah ngono ae sebabe salat Musa salat apa ngomong? Sebenarnya mau salat apa? Salat tuh timbang bisa maksudnya. Berarti mengikuti yang lain. Akhirnya kalau menisin bolak-balik sebenarnya bolak-balik. Terus akhirnya mau limo tapi diwehi ganjaran kalau melakukan disaikat sebagai al-hasan. Okay. Al-hasan itu biasri amsalnya. Jadi gue limo pada kamu saikat amsalnya. Nah asalnya biar suratnya Nabi Sulaiman. Mula ana cerita Nabi Sulaiman nalikane api perang niku mulai berdua jejer jaran semua api-api kata tawarot bil hijab lali mengumpul jarane api dua perangat ribuan kalau surup sendiri kata tawarot bil hijab lali maka tumpul kira kang ngafaroi ruddu ilayya fatafiko goreng kabeh bleh kabeh nek kata ngelalek no sholat ngasar pamane wong di bis gelem ngono duwe kapal gelem ngono menawa sugih kabeh gara-garane kan apa sih nenten ketemu boleh kewajiban kalau tidak ketemu kalau caranya dikecek HP lain no jamaah becek TV lain no sholat kecek ngono tegas gimana ngono ya dan Nabi Sulaiman Nabi pada sudah Nabi Sulaiman mabur tanpa kapal mabur iso wani. Nah, gue yang menunggu apa saja yang kira mengganggu kewajiban gue pulang pondok gak ada pacar rumah amin gue awal sudah saya pegat sekarang cari yang lain ganggu ngomong malah seneng diganggu semengi itu nanti subuh terus semengi itu ketemu karo pacar alhamdulillah walam tajid subuh ulang durung wajib apa subuh yaum idil kalila subuh mengkono dinane mengkono dalu lihat ini karena orang aneh waruh bikaifiyat dia kan pertikilai subuh jadi dalu kan menompo wahyu kan Nabi malam Isra malam Mi'raj subuhnya maka untuk subuh itu urut diwajib sebabnya ono hukum wajib itu kalau memang sudah tahu ilmunya urut diwarai harus Jibril innama tajibu mestinya wajib opal maktubatu opal sholat kanten perdoakan ais sholawatul khomsu tegese biar bersolat karo lima ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam
mukallafin kang mukallaf. Hai bali tegese wong balik ngaji kang nyakal. Zakarin rupane wong lanang au berito liyane zakar. Tahirin kang suci. Fala tajibu wajib apa al maktubah ngalaka firin ingat si wong kafir asliin kang bangsa asli. Nah murtad sing kewajiban tapi atasnya kafir mawon ora kok ngono. Iki hanya tuntutan di dunia wajib. Nah akhirnya tetap wong kafir itu ada tuntutan dua, tuntutan tidak Islam dan tuntutan tinggal ikon dari Ta'ala. Itu cara usul fikih karena berdasarkan dari Ta'ala. Masalah kakum fi sakor. Masalah kokom sakor qalu lam naku minal musalli satruse. Wong kafir tetap oleh kitab Allah bisa mutarak bil kafir karena dia masuk kalah. Kon lam naku musalli berarti dia kono siksa loro, siksa tarkul iman wa tarkus shalah. Zakat walam nut'imul miskin itu zakat sih. Ngala kuli musa wasobiin lan bocah cilik wa majnunin lan wong edan wa murmaleh lan wong kang lara ayam wasakrona lan wong kang mendem. Sakrona berbun sarif ini wasiah kalau ziyadah alif wasak boleh mabuk bila saat lawan tanpa pepeko kelantan pepeko lihat demi taklifi karena orang-orangane taklife toka perti-pertine sobi majnun ma'ala sakron wala ala khaidin lan ora wajib ing atase wong kang haid wa nufasa lan wong kang nipas. Nufasa iki ya bermusal saat amdudah ya haid ini isim sifat, isim fa'il, isim sifat. Nah, biasanya kok enten isim fa'il pun nek kangge tiyang estri kan tae nggih mboten. Dari batun. Wong wedok kon. Tapi nek haidun kok gak. Orang haidun itu orang sebab peta yang ada di dalam isim sifat itu untuk dalam mudzakkar wal mu'annas sing jelas kanggo khusus tanda-tanda tak haidun nggih haidun wong sing haid wala haidun ora wong sing lanang haid tak kowe wis toket dereng dereng rupane haid rong-rong tapi kowe mbiyen iki tau ngombe banyu haid ngono jane niku nek nang jero weteng iku kombinane manganane napa khidnya darah khite ibune. Mane delok wae kulite ireng berarti biyen khite ibumu kuwi ireng. Lah nek sing putih niku ya khite iku ya ora nanti ireng ya
kan ket warna 5 ta ya. Aswad, apa nih? Ahmar, Askor, apa nih? Ahmar, terus Akdar. Menawa mau petak menawa jadi itu doaif itu. Sing petak-petak itu tadi. Ada kayak Asari barang ini Aswad ya. Kuat. Kau itu tata kau itu kopi sang sekian gitu. Agar matal bisa tidak sekian. Saya itu pelatih ya sang sekian. Dan kini nih bujo deh, kulit dia gede moh ya. Temannya ya, aku pun kopi arah ya wes. Karena kalau ireng itu kan kuat, tahan, banting, tidak rasa colong terus. Kayak nek sing potonganmu ku lemah-lemah, mulane kok potongane kok lemah-lemah, golek bojo sing ireng. Ya iku akhire ngopeni kowe. Dadi nek padha putih ya malah anake ya kaya diluang. Ya tangga wong gini kok beda untuk memperbaiki keturunan. Lihat misi hatian. Karena orang-orangane saya sholat minum saya haid wa nufasa. Wala kodo ala ora wajib kodo mujud alaihi mangat saya haid wa nufasa. Bal tajib balik wajib apa sholat ala murtadin ing atase wong murtad wa muta'addin lan wong kang pepeko bisa karin kelawan mendem wa yuktalu al muslim lan den pateni ail muslimu tegese sapa wong Islam al mukallafu kang mukallaf at-tahiru kang suci hak dan krono dadi hak bidar piaunuki kelawan nugel gulune in akhraja lamun ngetokake sapa muslim ing salat maktubah el maktubata ngamidan khali jarak ngan waktu jam'in sangking waktune sholat jamak saya waktune jamak lah kedua maktubah ingkana saya waktu jam ini ya kayak dhuwur ya ada wong kok ketono ninggalan sholat dhuwur sampai habis ngasar ya iku lan ana hatnya lagi teh dhuwur ana hate kaya mengkene piye tugel gulune sing tugel ya ora kok guru utawa kiai tapi itu harus ada aturan dari imam kepala negara urusan hat-hat itu urusan kepala negara kayak dia pergi malah ke polisi. Kok lagi kok betul kat zino barang. Kok musik kat zino kepala negara bar musik kat zino barang. Urusane pemerintah niku dene sing nampa dosa orang kowe ngono ra yo wis. Supaya dilakukan Jarawani sebagai pemerintah di sini dewi kan ngono kan. Lama wasari waktu fakta dia berat. Sentuh korupsi tangannya putol kabeh. Terus korupsi wong gede-gede kabeh. Nggih mboten. Walah, tangan berarti tangan. Makane
Dawani lan ono hukum wis ya wis urusane dhewe. Ing kana lamun ana ing kana kaslan lamun ana apa ikhraj kaslan iku males mati koti wujubia ing dalem sumertane krana wajib salat. Jadi mau ninggalno krana males iki, males. Wajib barang ya wajib, tapi males. Ngono ka ono hate. Ya ono hate. Lamun ilang yantuk lamun ora tobat sapa muslim badal istitabati ing dalem sause den supreh tobat ora kena tobat ketok gulune. Jadi sing digoleki niku sing di ana sangsine iku sing ora salat ora kok sing malah golek wong salat. Nah saya kira orang kalau secama malah ditajir gini gue lagi masuk ke pasar-pasar jalan-jalan saya merasa ditajir ayo malah saya masjid malah diberapa sholat aneh kedua walah nak tulis tidak walah lan ing atase sunate kasupriye taubat sedaya kau mengatakan bahwa istitabah taubat itu hanya sunat bagi imam la ya iman kui sapa wong kota lakang mateni sapa man ing tarikus sholat berarti menjadi obat lakin nahus tetapi man iku yaksa mudoso sapa man lan den pateni sapa muslim kufran krono arai kufur. Jadi mana hak kalau hak itu belum kufur ya. Taro kala meninggal sopo muslim ing sholat jahidan khale akas wujubah ing wajibnya sholat ya dibunuh. Ada ngomong orang percaya ada salah itu diwajib no kata deh bunuh. Fala yusalu mongko ora kena didusi sapa tarikuha. Wala yusolalan ora kena disolati sapa si tarikuha. Karena dia murtad.
Fala yusalu wala yusallale. Ala kana ditusi. Wa yubadiru lan age-age sapa man wong marro kang wis kliwat sapa man ail muslim mukallaf at-tahir. Al muslim mukallaf at-tahir. Bifaidin kelawan salat kang pot. Mau orang maghrib cepat nglakoni maghrib tadi pondok maksudnya ngodoi sholat kang pot uli agi-agi wujuban kelawan wajib ora kena kongko infak talamun pot opo faid bila udrin kelawan tanpa udur. Nah ada sholat nonggone safinah nih kok isnan ini bener siji an-naumu turu nomor loro as-sah andisyan turu karo nopo lali mana mau lali kadang nggak pakai main udah lali aku mau salat yo lali jadi mau lali turu yo pakai main jadi sampai itu mau turu yo nawan rapi ya ratusan lo keceplosan betul. Sing tanpa loro niki tidak digolongkan mudrin. Bisa, kalian bisa, yo, lakukan turu tau ora. Nah, kau kepengen gak salah di turuan jerbis. Nah, ngono ya, atau lali-lali. Oh iya. Oke, kalian loro niki wis ora dilang mundur, ngoten lho mundur. Corong itu. Biasanya di mantan nih, nah di rias ini sholat apa? Antaranya berdua dia oleh rias jam 11 awan, cas pulau. Berdua atau orang? Wah, saat pengabite satu hari rias. Wah, jadi itu sambungan ajmain. Saya pendarahnya bisa malah pendarahnya sering. Loh, itu rasa rapi. Kamu mungkin amplop bilang kabeh. Kamu nek kuatah ning pripun. Waduh, iki ngajar rokok rombongan. Ya nek mau tak dudoi kan wae tapi aja gak sembrono. Iku ono pendapate setengah ulama rupane Syekh Abdullah Al-Haddad. Sing dene Al-Haddad iki terus mujaddid. Niku kanggone lil hajjah wong sing repot hajat iku kena jamak takdim atau jamak takhir. Paling boten mengikuti pendapat Syaikhul Adat itu kalau iku jangan perlu kaca repot tamu akeh utawa presiden barat teko iki biar salah sik malah teko presiden teko ora sing ngomongin umpamane ya wis anggere pendil ha cah ngono kuwi ono kaule. Utawa dadi manten ya ngono uga, dadi pendarat ya ngono. Aduh ya. Roan. Wah. Betul ya, Mbah. Salat diusik kowe karo garing. Jangan pokoknya aku ora muni raja iku malah dhewe. Ono kaule ngono ki ono. Terus tenriki ono kata-kata kalau faidnya faid bigeri udrin ini harus fauran spontan. Ini juga Syekh Abdullah Al-Haddad dalam kitab Buya itu memberi longgar. Senajan tanpa ngudur iku ya ora wajib fauran. Agama itu gampang. Dia adinu yus. Iki undang iki. Pokoke ana tak kandhani kok ono kok dadi kok sampeyan meneng mriki kan wani wajib foto forum sawen iki sebulan kitab dia kok. Berarti wong desa enak itu ya. Atau langkung karo wis. Dene biasa.
kelaren jagungan ngopi se aduh baru saja yo alah nyantai kok pikir wes ngono ki ono kaulene ya cuma teman-teman sampai ini pasang kan tiba kalau iya betul ya niat gua ngelakuin dewi setengah ulama bocah ngono barang nah kok ngono itu kan ilmu jadi ilmu harus diamalkan ya kalau ngelakuin ilmu mengamalkan ilmunya ngabeng piye kaya niku leluasa pangatur Gusti Allah pokoke yuridullah bikumul yus yassiru wa la tuhas wis ora sama-sama lah barang iki ketemu kawat sedek wis munggah kabeh Pak alhamdulillah malah cepet-cepetan munggah nggih mboten sebenarnya corona nih, enak, mungkin yang awali, tekannya terlambat terane jeda nih, gih, nah sekolah umum malah ya ini lapo-lapo delapo, ini, sekolah orang santri orang ini kumpul-kumpul nih, santri ini kan masalahnya tolak bala. Kenapa kok kumpul obat-obat ini? Karena kan yang semua kan sudah sehat ya. Semua kan sudah sehat. Yang dilarang itu kan kalau di rumah yang satu tidak sehat kan sehat semua. Satu dua yang sehat ya benar ya. Harus diperiksa apa sehat apa berarti saya yakin ini sehat semua santri ini. Jadi ini sehat. Gunanya apa sehat orang pokok kan? Iya betul. Orang gunanya sehingga orang nulari kok. Lah kok ngaten anyar barang kok gan piye. Ya ini jeneng dadi manten, lha malah itu kon gan bangkune ya. Ganti anak-anak. Mesti ora kena corona. Ya kan itu malah kita gitu ya. Ngono ya ngono tapi aja Fayal jamul qadha fauran bawan wajib kalau sakno li. Qala dawu sapa Syekhuna Ahmad bin Hajar rahimahullah taala. Walladzi utai kaul yadheru kang pertelo apa alladzi iku ana ustune kelan iku yalzam wajib ing marrah tot apa sorfu jami'i zamani nanjaake sekabiye zamane man marroh lil qadai marang qada nanjakno ma ing barang ya taju ma ing barang ngada kang liyane apa ma ngliyani ma ing barang ya taju kang butuh sapa man li sarfi marang nanjakake ma fima ing dalem barang labuda kang tan kena ora minhu lahu keduwe man lahu keduwe man minhu saking man iyalah artinya ini angel man cara Ibnu Hajar
Saya gurune Syekh Terbari. Kita pertama iki. Kalau sing pertama sing dohir wong sing meninggalkan faid sholat sing tanpa mundur wajib nanjakno sekabeh zamane untuk ngodoi sholat. Zamane kabeh kudu ditanjakno kanggo ngodoi sholat. Orang kita dikuliahane selainnya zaman iki mah toma itu dia betul kena jami zamanihi ma rupane barang ya taju ma rupane zaman ya ma itu dengan dia betul sampai zaman ma rupane zaman ngadakan liyani apa ma ing barang ya taju ang putus apa wong teman selfie mari nanjake ma fi ma'ala buddha laumi saliyane zaman sing kira-kira mau butono gune perkara sing tan kena ora mau lakoni ya mangan iki malah buddha ta ya kata nguyok ising sing malah buddha kan betul zaman saliyane malah Buddha, saliyane perkara zaman sing mau butuh no kepada untuk tajam malah Buddha harus kamu lakukan. Orang kamu tinggal no, ya. Contohnya mangan, nguyong, ngising, sing malah Buddha ta. Itu orang popo, selak saliyane mau ini wajib digunakan untuk ngodoi sholat sing titik tinggalkan, kenapa tinggalkan. Akhirnya nggak apa-apa, jadi gua tinggal sholat 10 tahun, orang lah apa-apa, macul bareng orang ini. Pokoknya si malam buta ya wes, saya lihatnya silakan ya. Ngono, mau tambah, ngono. Yang untungnya banget ada orang pendapatnya sih dan sing dianggono rada murah wis tak cukup teman semoga nyate wae wis pokoke kok sing penting tutup ora ya wis ya ono sing ngono kan wa ana ulas dene kelakuan iku ya muharram alaihi ngatasé man apa tatawu apa salat sunat serahkan yang terawih bareng wayubadiru lan ake-ake sopo man marro bihi kelawan faid natban kelawan sunnah infata lamun pot opo faid ya udirin sebab ono mudur kano min contohnya bahaya turu lam ya ta'adda kang ora pepeko sopo man bihi kelawan no nah turu yang pepeko biya turu peko iku ya turu siji turumu sudah masuk ono waktu sholat mau cara turu ya terus kowe duweni perkiraan kamu tidak akan bangun di dalam waktu sholat sebelumnya habis sholatnya sing peko sebenarnya banget gue betul naum ya ini berarti ini betul ngoten, oh gak masuk peko turune contohnya turu ngeten satu turu orang turu kobla dukul waktu iki kok jablasen subuhe kok kawanan iki cara hukum fikih ora masuk taat peko ora kena hukum ya wis biasa terus mudirin biasa sing peko kowe wis ana mancing salat sadan subuh kok malah gledak tur duwe perkiraan kowe iku ape bangkong ya dene soal turu dia wis mancing subuh ora terus di luah kok tak tentangi kok
di rumah kok di masyarakat urusan warung banget aku kejabat tak jam 09.00 nah terus apa boten isan waktu subuh perkara niat itu kan gak bisa merubah hukum kan mulanya beda pokoknya podo tapi isinya orang podo hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun wong sing dengan orang itu podo tau orang jawabannya boten mulanya nang dengan mau niat ini jalatil jadi beda lah soal ini gampang ngaji lewat HP sakit kok kangge terus lagi nge-google nih pada bagaimana gue ini gue kalah sampean gue ngeliat tampil gini-gini saya kalah karo sing google google seperti ada karuan nah ini aku deh gitu ngaji di online ini saya rasa ngaji waduan ini ya dan bagi gue pengen biar ngaji kita apa enak ngono warna kok eling ngaji di siarkan langsung bisa langsung negara lagi gue ketok ibu ketok insyaallah bapakmu anakku ketok sih ngono iki sangune tak tambahi yang ya wes asli dunia terus kayak begini kok ya wes nanti jadi ini orang normal tenang gitu kan wanis yanin lantur lan lali lan kaya lali kadang kaya tokang tok lawan kaya mengkono lam ya ta'adda